Ya padahal kayak buta ini. Nah. Ini oleh. Oke Mas Panjang Rojok ini harus kok mesti melipir. Jajal. Infonel sih kayak fan-fanmu nih gresek ya. Ini balung panggang kayaknya. Infonel sih. Ini mikirnya. Ini gak saya rojok doang cerita aja nih. Nyanyi aja, segi-segi. Labimu kuali lo jeng, gak ngapusi ya. Gak ngapusi. Gila, bocah lek gendeng lek. Labi sok kuali. Orang-orang. Terah yo kawak Mas. Jeng, jajal jeng. Soponen sik. Hey fan-fanmu sing nek kene iki padha iki kok Mas Panjang teko tenan kok gak jajal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Mas. Buat masyarakat Gerobokan. Napa Bu? Desane napa Bu? Gerobakan. Gerobakan kok Gerobokan. Mbah Soleh ngomong Gerobokan. Sing wis wis cuma eling-eling. Ngono kuwi lah kene jan. Pripun Bu sehat? Tempane kok iwu ta ku. Pe Mas Panjang, iki kan para pecinta atau fan-fan jenengan niki nangklet nih pripun Pak niki mengki Mas Panjang dugi tenan apa mboten nggih dugi nggih dugi to sampun kalih napa niku Abah Farhane sampun ditransfer nggih Mas Panjang pripun kabare panjenengan sae Mbah sae alhamdulillah nggih nggih kok pirang-pirang dina anggar dijem ning Mayangkara kok gak tau iso sakjane iki iki karena kahanane apa memang karena keadaane apa. Oh, gua Mayangkara original bayaran kurang sembrono. Mas Panjang, bayaran Mayangkara kurang toh? Boten, Mbah. Ora mungkin Mayangkara di atas rata-rata. Kalah setak bener. Oh, hei, saiki ngene, Bos Oleh. Delon kalunge. Tabeh saiki aja. Piye, Cak? Kuwi no mutiara putih sing saka kerang kuwi lho kok. Oh, bener bener. Wes Mas Panjang. Nyanyi apa piye pun kula manut penting masyarakat gerabakan iki mau kula aksa bocoran nggih karo warga masyarakat gerabakan intine kan jenengan lak nate nderek Mayangkara lak nate kula kengken ngepang to nggih lah tanglet ngeten sakjane Mas Panjang iki ngepangi iso tenaga iso tenaga sakjane gaya-gaya astagfirullah. Ki mung delok ta. Lho, alah ngapusi. Alah bodoh sak umpen. Lagek ndek iki. Mane. Nyepang bos, ngethek wis tau. Ya wis nuruti karepe Mbak. Yo Pak siap. Mbek iki dokno sik sing nanggap Mayangkara Dik Afif iki. Ayo pedhok rene sing njaluk request Mas Panjang iki. Kowe lek gak medun. Serasa rewel. Iya. Jare ini mbok e awer iki. Kowe mung jare ini lak ngomong jero piye. Tak siapne sawerane ya. Iman buta, Den. Ben ninggal gulu. Ngono wile kok kene wis gak. Eh meduno. Ayo, Dun. Tak peksa lo manukmu, Dun. Wadah kok jang. Ayo, Dun. Wah. Medun. Wah, lho. Aduh-aduh gimana ke diri balong panggang bih dalane angin lagi belanjur ini pak ini pak bos dan nopat ini yang sunat ini iya gila oh saya sunat ini lah Kang Pindo dia kering aduh gendong arep pemburi ayo ayo Don. Sapae saboke Mdun. Iki lha sing. Wih, engko lek tak grawuh manungmu nek apa-apa lho. Wis mari, wih.
Iya. Lho, gawalak kok macan kae. Lho. Bayu nggo pecut. Nih, Mas Menjeng ben ngimpang sampean sing ngetokne ya, sanggup to sing dadi bopo. Oke to? Ah, pagah oke. Jadi sik tulung Pak Ejak, iki diudengi sik to dipacaki sik no. Lah to. Kene. Ayo Mas Menjeng, ngimpang. Lah. Ayo persiapan. Ayo Mas Arya, hitungan 1 sampai 3. Fif, pencet sing cilik apa sing gedhi? Ya sing gedhi, sing gedhe aja. Sing gedhe nanggung. Sing gedhe tapi aja gedhe-gedhe, nemen. Jeng, menyamo jeng. Lah iki, Fif. Wes jos. Eh, rada pikir iki soalé. Wah! Sik, dijajak sik no. Dijajak rada kene rada maju. Nek masih. Dewe kok mlinti. Hei, hei, hei. Ki iso, iso deh. Iso deh. Mari men mbak aku. Ayo, ayo web kene ya. Hei, hei. Nek ya, rada maju. Wah. Iso tuh bakal tenang lagi. Tak dongane mana kondangan. Hei. Hei. Wah. Ayo Bek, ayo Bek. Mas Menjeng wis persiapan. Menjeng di dua aku Menjeng. Ibu tak rawau. Apa? Hei. Yo. Ayo Mas Arya pukul. Kalipun saking sasono patriasa Menjeng Kim Huat Repepah Hus Nya Ha Ha Hup So Ha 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 Hup So He Ha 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 He Hup Ha He Ha He Ha He Ha He Dos, hey, oh, ha, boy, ha. Iki, ha, eh, sexy gerak, sexy gerak, ha, terus, pancak golune. Oke, cekelan sih. Cekelan tak tekan ini. Wah. Kok melompi di. Bocah. Tak jadi jelondongi sopot lagi. Ini tak tekan sih. Weh. Eh, Fif. Tak jadi kamu yang marahi mejet ini sopot. Eh, sik rene jaro iki. Eh, saya sing marahi mejet sopo sing marahi mejet? Sing marahi sapa? Mosok kuwi, lha kuwi ra iso mecut kok. Kelo pecute cengli cego Mas Menjeng lho. Eh, saiki ne, Rif. Rif. Eh, aku percaya sampean iso mecut. Sampean iso ngepang gak? Ya. Wong iso ngepang. Wis saiki genti diwalik. Mas Menjeng sing gawe pecut. Hanif sing ngepang.
manukmu lak wis mari to. Wis mari ya sunate wis sak bulan kepungkur kok. Oi, sor. Kelekan iki. Ayo talen ora. Ayo Pak Wayeko. Ojo anniversary ke 1 tahun Venus sembuleng alasane mek kekancan. Ruwet Wayeko iki. Jarene anniversary yang ketiga tahun ngerti sing kenyataane belayu. Ayo. Niki bah niku namine lengkap sinten jupe kula? Hanafi. Oh nggih. Muhammad Arafat. Hanif Arafat. Ayo persiapan Mas Arya. Ayo Mas Kenjing. Ayo! Woi, koyane mau gower. Hei, ini lasa. Sop, hop, ha. Ah, oh, oh. Hei, ha. Sampai pangestu hadir hadir ha hadirlah persiapan oh ayo Margo sajekno Margo wis dadi wis tak tekonane sik iki mikir kurang dawa jujur rene wajah heh iki mesti iki wis kesurupan sik iki mikir sakjane dling sesuk rada disembung dling kene wis dadi tenan dadi tenan tak tekonane wajah heh rene sik dadi sik sira lho ente dadi ya. Jadi itu nanti. Wes jadi. Ligo. Ha. Nah, mati prono no. Bendi soteng mamang mati prono no. Aduh. Nyau mau wajah juga mau awur. Bocah lah jadi. Be. Be. Sudah jadi lah. Ligo ga. Ah. Menyane. Lah. Njaluk ngombe. Menyane. Wah, lah dikeki lho. Ah, wis setak tekoni. Mbah, niki jenengan sampun dadi tenan to? Loh. Sampan wis dadi tenan to, Mbah?
Loh. Kamu bertanya-tanya. Loh. Kamu nanya aku belum. Aku sudah nanti atau belum? Tentu saja belum. Kamu nanya ya. Jadi jodoh siapa loh? Jadi tenang. Oh jadi. Hop, set, hop. Oh makan kembang seno. Hei, yuk makan kembang seno jadi yuk. Gak sadar kok. Sugar. Ya Pak Rugo, takonono Pak Rugo. Mbah, sampai nanti sudah ditenang. Aja ngopi terus tuh. Matuk ku atuk. Mbah, sampai menjadi tenang. Jenenge sapa, Mbah? Jonong kuwong. Eh? Jono. Hah? Jenenge sampean sapa? Iya, karep. Jenenge sapa? Jenenge sapa, Mbah? Kamu nanya. Oh, diampuk. Aku ora ngatasi, Bos. Gak ngatasi. Sik, Mbah, Mbah. Mbah tak tekoni apik-apik, Mbah. Sepurane, Mbah. Mbah, Mbah batuk nanti, Mbah batuk. Mbah sampe tak tekoni. Sampe jenenge sinten? Jono. Jono. Asalmu saka ndi? Malang Semeru. Malang Semeru. Iya, ya. Kowe ngajak tegar. Bangkrut. Mbah tak tekoni. Mbah. Wah, dadi tenan. Rezeki anak soleh. Nyapa wae nyeluk jenengku. Mbah, hei. Mbah Jono. Hei, Mbah, bijim, Mbah, bijim, jim. Nanti jangan banyak-banyak nanti batuk. Gak Semeru, Mbah. Sama ini song gandong, Mbah. Ini song gandong, Mbah. Di gandong kamu bisa? Pilih ke tiga nong. Sengedeng. Seba, Mbah, seba. Hop, se. Sampun, Mbah. Yo, Mbah. Gak dong. Usah karepmu sembarangmu. Nah. Eh? Segawe itu aku. Iki lah. Segawe. Gede ya karena sampai cowok kepleknya bongkok. Gandong. Kaya apa gandong iki? Lakon apa to, Riri? Lakon to, gandong to. Wayahe. Pukul. Pukul. Tepuk tangan untuk Sarip. Tambah yakso. Hei. Hey!
Wih, wih, ojo kita yang ngobain stemba, ayo. Ojo, ini disik. Apa ya wis mari iki? Wis to, ayo. Apa ya? Saltone. Saltone, lah. Oh, boleh. Oh, nah. Mata ini. Wis. Ganti sik ae, ganti sik to ae. Ngono. Wah. Apa sih LPG? Yo. Gede lah. Kamu beceren malah. Ayo cacang, cacang repot. Tapi jangan kalau wajingan bol. Hah? Ayo. Iki lo mancing. Lo, dong. Ayo rep, sarep. Ini butuh sarep. So butuh jengi? Ini butuh sarep. Kamu? Cekop. Oh, Jono. Jono. Jono, Jono. No. Jono. No. Iya, langsung salto gue disawar ambil abahmu ya. Ayo, abah Jono. Ini Jono ya. Ini Jono ya. Abah. Farhan. Farhan Jono. Ayo, Lek. Beri tepuk tangan. Wes warna ya. Ayo wes wayahe coy. Yuk.